Para pinisepuh Jawa rikala Jawa Bangkit menika dipun tandai situs-situs agama tertentu dipun gusur jagat. Matur nuwun. Ya, mungkin itu jawaban dari si Lemeng Palwa Gabus kumandange Sela Hitam. Semenjak adanya sinar itu memang seakan-akan seperti kunci membuka pintu. Makanya tadi saya bilang, yang pasti kondisi tanah Jawa ini terukur dari Merak. Irama kula badhe matur, taun wingi kula sampun nglampahi pasa mutih sastra jendra. Sakmantunipun kula pasa penyakit asma ingkang kula raosaken awit cilik sampai umur 30 langsung diparingi waras. Makanya ini saya bolak-balik saya gembor-gemborkan. Saya kemarin dari beberapa tempat ke sana kemari, ke sana kemari. Yo marani kadang-kadang sambung rasa kula matur. Kula jenengan iki derajat apa sih? Kula jenengan iku wong biasa, wong lumrah. Sedangkan sastra jendra ana caraka yang kita pelajari, yang kita kuasai, kita tebus kanthi puasa. Itu adalah pegangannya raja-raja Jawa. Itu adalah pegangannya para ratu. Sinengker dening para ratu, para narendra. Ingkang babar punika Sinuwun Pakubuwana rumiyin kang kaping 12 dipun paringaken dumateng pinisepuh gangsal, lajeng para pinisepuh gangsal niku njur terus paringaken dumateng para kawula dasih klebet panjenenganipun Rama Sarengat. Kula nampi sekira Rama Sarengat. Niku aturipun Rama Sarengat, Badhe Sarengat niku dawuh ngoten dhateng kula. Lah nek kula jenengan iki napa kok nganti nyekel cepengane ratu kok do ra gelem sing temenan. Lho. Niku rumiyin disengker. Sastra Jendrana Caraka itu betul-betul dirahasiakan zaman. Dan saya rasa yang babar Caraka Sastra Jendra itu sangat-sangat tertutup, sangat-sangat dirahasiakan. Lah rupanya PB10 sudah membaca kejadian yang akan ke depan ini, beliau sudah tampak, sudah sehingga diwariskan kepada 5 orang sesepuh itu. 5 orang sesepuh ini mewariskan terus ke menerus. Lah kula jenengan iki garek nampa, garek nglakoni kok angel. Kok aneh-aneh sudah itu jalani, nanti perkara kanugrahan atau dapatnya apa ya sudah, biarkan adiling Gusti ingkang paring purba lan wase Besok. Tanget Rama menapa leres ngendikane para pinisepuh Jawa rikala Jawa Bangkit menika dipun tandai situs-situs agama tertentu dipun gusur jagat. Matur nuwun. Ya, mungkin itu jawaban dari si Lemeng Palwa Gabus kumandange Sela Hitam. Mungkin jawabannya di situ nanti. Cuman apa itu bisa, kalau saya tidak berharap yang terlalu aneh-aneh, saya hanya berharap perjuangan saya adalah ayo kita sebagai orang Jawa bangkit. Monggo.
nggak usah bicara terlalu jauh. Yang penting sekarang ayo menumbuh kembangkan rasa cinta pada Jawa, rasa cinta kepada leluhur, rasa cinta pada tanah air, yang nantinya kalau itu sudah betul-betul terjadi maka bangsa dan negara. Mula sinau sing temen terus pamrih gesang jenengan niku ora gampang dipun Si. Kena pun gampang diapusi jenengan nyalahke wong liya. Jane sing salah mergo awake dhewe niku kurang sinau, kurang gegulang ing pangertosan bab pangertosan tata gelar utawi tata batin. Mila dawuhipun para pinisepuh mliginipun swargi Pakde Sarengan. Dawuhipun apa ta? Sembarang ki aja tok pangan mentah. Oncek ana dhisik masakan dhisik. Kepiye to sejati niku. Lan iki seneng. Nek tiyang do purun sinau Jawa, yang do gelem urip-urip melih. Ning aja aneh. Aja nglakoni yen ora ngerti, aja percaya nek ora nyoto. Nyatakno dhisik, lakonono dhisik ben kowe ngerti. Kalau itu tidak kamu kupas dengan sebenar-benarnya maka jadinya adalah ngawur. Wah bakalnya begini, bakalnya begitu, begini, begitu, ada pulung ini, ada satrio ini, ada itu. Semenjak adanya sinar itu memang seakan-akan seperti kunci membuka pintu, makanya tadi saya bilang. Makanya lava itu akan terus mengalir dan awan panas akan terus terjadi. Yang pasti kondisi tanah Jawa ini terukur dari Merapi. Dan nanti begini, kalau percaya, saya juga nggak memaksakan kehendak untuk percaya. Tolong diamati dengan kondisi Segoro Kidul. Ketika Segoro Kidul pasirnya sudah banyak hilang, maka Merapi pasti akan naik levelnya. Dan nanti pertanda-pertandanya kan kelihatan, mulai dari awan yang terus menutupi, terus nanti hewan-hewan pada lari, angin mulai tidak stabil, anginnya mulai panas. Nah itu kelihatannya perlu diwaspadai. Kalau dalam waktu dekat masih terus, semenjak itu kan terus guguran-guguran lava itu tetap lava itu. Saran saya cuma kalau toh saya dimintai petunjuk ya hanya itu dulu. Nanti ketika Segoro Kidul pasirnya sudah banyak hilang ya, berarti levelnya Merapi lebih berbahaya. Perlu dikoordinasikan dengan ya pejabat terkait. Di sana kan ada. Dan yo kalau jenengan purun nih, kirim puji bekti dumateng para leluhur, wacane ono cara kawolak-walik terus supaya keadaannya juga ya nek jare wong Jawa nek apik ndang apik nek ora ya mesti sampe ora. Ini njaluk pengayoman muga-muga kabeh sing disangkap dening Gusti pinayungan dening para leluhur dipun ganjar sak murmate pundi sing sae. Nek lho saged boleh namung. Terus nggih kekajengane kula niku buat wong Jawa bangkit sing sak nyatane, bangkit sing sak temene, aja ngeden-deni. Ning ayo paling piwulang sing becik, ayo kegandengan tangan sing rukun, ayo bali melih marang Jawa sing temen. Ana cara kana utusan datan swala, data swala ora iso selak padha jaya nek kabeh wong duwe tetimbangan sing padha gobotama. Iki lho dadine bakale kaya mangkene negesake bahwa
sak sejatine kula panjenengan iki namung dipun utus, namung dipun paringi palilah dening Gusti gebur wonten ing madyane jagat. Ngata boga ngotong ngurangi boga mangan. Mo tumindak sing ala padha disingkiri. Nyaya jodo apa nyo nek wis ditekeki ya sanggup jodo apa aja ditakok takokno nindang lakonono. Lawasata dolawang sak tataning dumadi negesake enten saperanganing badan menungsa ingkang dados lawang. Lawang pinangging kelawan Gusti Karacana seka rencana bakal dadi becik. Mula wong urip niku isine namung nenuwun tumindak sing bisa dipun gagapi lan dipun gagasi kanthi prasaja lan prayoga tembene besok bakal bali marang kasampurnan jatining sampurna. Mila niku monggo diugemi, monggo ditindakake kanthi sing temen, aja aneh-aneh. Nek pun ngantos titiwanci nek kula panjenengan ora bakal bisa selak. Kanthi apa payung budi rahayu, tulus sing lair kelawan batin, monggo ngestuti sabdaning Gusti. Ing pungkase yen wonten luput lepatipun kawula tumpang suring basa tutur ingkang nyenggol pangraos panjenengan kula nyuwun agung samudra pangaksama. Mugi-mugi migunani tumrap gesang kula panjenengan sumrambah kawula dasih sedayanipun. Matur sembah nuwun kawigatosan panjenengan. Mugi tansah antuk wahyuning Gusti ingkang cumandhaki jiwangga kita sedaya waradin sagung dumadi kanthi sesanti sura dirajaya ningrat lebur dening pangastuti. Rahayu, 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 mardika.